Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'utana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Syukron, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Marsidi, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula ta'ati. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Karyono Ibnu Husai, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang kawula ta'ati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Wahyudin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Amin Asyhuri, ingkang tansah hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Adirun, ugi dumateng Bapak Kiai Muttaqin, wabila khos dumateng Bapak Kiai Haji Solihun, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah Karang Jengkol, kamboten waget dalam sepat asma karimipun saestu, mboten ngira-ngiros takdim kawula, kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjih, ingkang dahat kinurmatan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa Karang Jengkol, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Mahir Mugiarto selaku kepala desa Desa Karang Jengkol beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Karang Jengkol, mugi-mugi berkahi pangkat, datosakan maslahat lan tansah beto manfaat. Allahumma. Wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Amelia Rizki Priantias selaku anggota DPRD Kabupaten Cilacap wonten ing dapil 6, mugi-mugi Mbak Amelia Rizki Priantias dipuntatosaken DPR ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, ingkang saged derek memakmurkan wonten ing kene Karang Jengkol. Amin. Allahumma. Wabila khos dumateng ketua panitia penyelenggara Bapak Kiai Marsidi beserta seluruh keluarga besar jamaah musola Baitul Muttaqin, mudah-mudahan sedaya keluarga besar jamaah musola Baitul Muttaqin, ugi dumateng sedaya rencang panitia, ugi rencang agnia donatur, mudah-mudahan tansah kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ihsane. Amin. Allahumma. Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Karang Jengkol, wabila khos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, Ibnu IPPNU, jamaah Maulid Jeng Tuturor, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kawula muliakan. Wabila khos dumateng sedaya saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kesukian ingkang kawula hormati, ugi mboten supe santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing cokot-cokot dan cepet rabi, sing duda randa enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga pada cepet.
Cepat entuk rezeki dan enggalo tindak haji Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, wal muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken, ikhris ala ma yang fa'uka, wasta'in billah, wala ta'jis. Dadi menungso kedah semangat, gayuh barang ingkang manfaat. Wasta'in billah, nek wonten masalah, njaluk pitulungane kalih Gusti Allah. Dur kanjeng Nabi anggenipun titip pesen, wala ta'jis. Jangan males, ojo mbeler, ojo keset, aja sungkanan, aja kebluk. Hari ini warga masyarakat wonten Karang Jengkol, khususipun jamaah musala Baitul Muttaqin wonten RT 05 RW 08 membuktikan keguyub rukunannya, anggenipun damel musala, bahkan ngawontenaken peringatan Maulid Nabi menika. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang panitia ingkang berjuang luar biasa, sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muka-muka rezekine sing barokah. Nun sewu Pak Lurah, Pak Kiai, Bu DPR, Bu Nyai, niki pengaosan wonten ing RT 05 niki persis kaya lagi piknik tamasya. Dados anggenipun ngaos di pinggir seberang sungai dan di bawah pohon jambu tokal. Saya cek suara dulu sampai belakang. Assalamualaikum. Masya Allah, ngandapi jambu meriko, assalamualaikum. Halo. Iya, masih sadar. Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman, ora keduman. Sing ora keduman mulane mangkate sing gasik. Oh, gasik tetep mboten keduman senek. Walaupun mboten keduman senek, tapi kan jajan lewian Idul Fitri teh sionten nggih. Masya Allah, jajan lewian badha kurban kita sionten. Masya Allah, pertahankan. Karena tanggene sarah Riyadhus Shalihin dijelaskan, barang siapa meja omae gak pernah kosong, minimal ada dua toples isi jajan yang enak, tapi diniatna kanggo nyuguh tamu, kanggo nyuguh, kangge nyuguh, aja nggo ngemil dhewe. Diniatakan toples teng meja kangge nyuguh tamu, ana sing mertamu mbuh ora ana sing mertamu, tapi karena kebiasaan mejane wonten toplese, maka saben enjing malaikat rahmat rawuh teng daleme panjenengan maringi keberkahan karo wong-wong sing pada senang nyuguh tamu. Allahumma, Allahumma. Maka walaupun tering mlebet Rabiul Awal niki tesi bulan Sapar, tetep teng dalem masing-masing mejane pada diisi top, diisi top. Tapi aja toples kos, toples ana isine, justru jajane sing enak. Dume ana toplese malah isine rengginang memes. Melas malaikate mangan jajan alot. Maka kinten-kinten nek panitia semangat, jamaah musala Baitul Muttaqin semangat. Kinten-kinten niki pengajiane rampung, selesai, cekapan jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal? Jam 5 sore? Masya Allah. Kula munggah jam 2:30, mandhap jam gangsal sonten. Berarti ngajine 2:30. Mangas temen kok. Lah niku ngaji 2:30, jenengan anu ngundang apa ngontrak? Mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma. Bu, regane batuk mergo ana ngilmune, regane lati mergo ana zikire. Dudu mergana lipstik abang menyer-menyer gue Yusartina. Ya jadi pusek gue sampe kayak gue baik. Orang usah ditutupi barang. Mboten nopo-nopo. Wis dados tabiate wong wadon,
seneng dandan, seneng paes, seneng macak, seneng make up. Cuma regane batuk merga ana ngilmune, regane lati merga ana zikire, regane ati merga ana imane dumateng Gusti. Maaf non sewu, kewan nggih duwe regi. Cuma regane kewan niku beda-beda. Contone sapi, semakin lemu badane maka semakin larang regane. Berarti harga seekor sapi terletak di dagingnya. Semakin gemuk badane maka semakin larang regane. Nanging anak kewan orang duwe daging tapi regane bisa lebih larang ketimbang regane sapi. Contone manuk perkutut. Manuk perkutut orang duwe daging tapi regane manuk perkutut bisa lebih larang ketimbang regane sapi. Berarti harga seekor manuk perkutut tidak terletak di dagingnya tapi terletak di suaranya. Lalu pertanyaannya, di manakah letak regane menungsa? Nopo sekang daginge? Nek regane menungsa kok sekang daginge, maka silakan Anda bersaing karo sapi. Maaf sing lemu aja tersinggung. Yang kering jangan berpikir kalau lagi body shaming. Tenang saja, entah lemu, entah kering, entah gemuk, entah kuru, sing kulite ireng, sing kulite putih, sing kulite sawo mateng, sing kulite sawo sawo bosok. Napa enteng kulit sawo bosok? Umpamane enteng kulit warnane sawo bosok, tenang saja, innallaha la yang duru ila suarikum wa amwalikum walakin yang duru ila kulupikum wa akmalikum. Ternyata Gusti Allah meriksani menungso dudu saking rega banda dunyane, dudu rega derajat pangkate, dudu rega bentuk rupane. Nanging Gusti Allah meriksani menungso saking hati nurani lan amal ibadahe dumateng Gusti Allah. Pramila makene iki kula sumerep Pak Lurah sambutan nggih namung sekedhap. Mbak Amel sambutan nggih singkat. Ternyata beliau mau ngendika begini, Bu. Zaman saat niki aweh contoh niku gampang. Tapi dadi contoh niku sing susah. Kula ulang. Bu. Memberi contoh niku gampang. Tapi dadi contoh niku sing susah. Soale jaman sakniki wong pinter durung mesti bener. Wong bener ya durung mesti pinter. Tapi esi mandan mending ora patia pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Tekulang penjenengan boten bingung muter-muter. Bu. Ngapunten nuwun sewu. Jebule jaman sakniki, Bu, esih mandan mending ora patia pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Maaf nun sewu. Wasari'u wasari'atu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lanang pencuri wadon wajib tangan keduanya harus dipotong. Sing jenenge nyolong, ngutil, nyopet, mengambil hak orang lain, baik sitik apa maning akeh, jenenge nyolong adalah perbuatan dosa. Sing jenenge nyolong walaupun setitik pun tetap tidak dibenarkan oleh agama. Tapi saumpama ana wong bodoh kok nyolong, paling ujung-ujungnya nyolong pitik. Ujung-ujungnya wong bodoh nyolong, paling nyolong ayam. Kemenangan nang tanggane digebuki, lapor na polisi, lebok na penjara, dihukum pidana. Ujung-ujungnya wong bodoh nyolong, paling namung nyolong pitik. Tapi nek ana wong pinter kok keblinger.
Wong pinter jari ngerti hukum, wong pinter jari ngerti tatanan negara, wong pinter jari ngerti agama. Bahkan kalau ada wong pinter, pejabat intelektual kok nganti nyolong, maka dampaknya merusak negara, bahkan menghancurkan bangsa Indonesia. Teng awal kula matur begini, karena kita kudu bangga dados warga masyarakat Karangjengkol mampu membangun musola kita sesarengan seluruh elemen masyarakat. Ana sing urun 5.000, ana sing urun 10.000, ana sing urun tenaga, ana sing urun biaya, ana sing urun materi, ana sing urun pikiran. Semua elemen masyarakat derek berjuang bangun musola Baitul Muttaqin menika. Sak hebat-hebate Pak Lurah Karangjengkol, sak cerdas-cerdase Bu Amel dados DPR, sak alim-alimnya Pak Kiai kita bangun musola, wong pinter niku namung sekedar ibarat lidi. Lidi cara Karangjengkol napa nggih? Sadah. Biting. Biting kuwi beda cerita. Biting karo giting beda. Nek giting niku sing sada lenjeran dipotong-potong kangge nunyuki tumtuman go mincuk. Nek biting niku tukang nyoblos lurah karo DPR. Kuwi jenenge biting. Niki kaya bahasane wong Cilacap Banyumasan, Bu. Giting karo biting bebentan makna. Giting niku singgo nunyuki tumtuman, ya kan? Tapi nek biting niku adalah masa. Kangge biasane nyoblos kepala desa, nyoblos DPR, nyoblos bupati, nyoblos pak presiden, niku namanya biting. Lah sing tek takokna kuwe lidi, kok jawabane biting. Pancene niya ngaji karo wong pinter nyelentai adoh. Cara Cilacap lidi niku diwastani sada. Cara Karangjengkol napa Pak Lurah? Sami mawon. Matur nuwun nggih Pak Lurah. Sampun kersa hadir wonten menika majelis walaupun kantor balai desane tebih saking mriki. Nggih alhamdulillah caket Pak Lurah. Ngomong-ngomong nun sewu lagi hamil berapa bulan Pak Lurah? Yo, wis ngancik pitu, alhamdulillah ya Allah. Mboten napa-napa, Bu. Kalau lurahnya subur, tandane Karangjengkol masyarakate makmur. Allahumma. Allahumma. Kok seneng malah nek lurahe lemu tandane ayem. Berarti antuke dados kepala desa mboten gerungsang, mboten golet ngoyo sing werna-werna. Mugi-mugi Pak Lurah diparingi amanah nggih Pak Lurah. Nuwun sewu nggih Lur. Sada. Pak Lurah, Bu Amel, Pak Kiai kaya dene sada. Seakas-akase sada wong namung selenjer. Jangankan nggo neplok laler. Nggih nyapu nggih mboten mungkin dados, betul? Leres. Tapi nek sada dijiret dikumpulaken dadi siji monine udu sada maning, tapi monine dadi sada nek wis dadi sapu. Jangankan laler, dalan sedawan-dawan Karangjengkol bakalan bersih dirampungaken karo sapu ada. Betul. Musala kita Baitul Muttaqin adalah sebagai gambaran bagaimana guyub rukunannya warga masyarakat wonten RT 05 yang dadi DPR, dadi lurah, dados kiai, seluruh elemen masyarakat sing suki, sing ayu, sing orang duwe, semua berjuang derek mangun musala kita Baitul Muttaqin. Tepuk tangan dulu dong buat penitiannya. Oh, dalam-dalam sekedap kepripun yang di seberang pulau sana?
Oh, geng. Nun sewu sangat, Ibu. Bukan masalah peteng, jenengan temriku sing nutupi nyong meteng inyong. Jenengan temriku nutupi sing tengingking, kok peteng-peteng. Nggih, bakul yakul nun sewu. Jenengan cuma nang temriku nutupi sing tengingking. Loh, jenengan iku nutupi sing tengingking kok mboten? Niki kula suwun sangat, sing sami jumeneng ngadeg teng mriki. Kula suwun saged lampu maju teng mriki sebelah kanannya Pak Lurah malah mboten menapa. Ketimbang sing teng wingking padha protes kawit wau, soalin jenengan niku ternyata nutupi merongos untune nyong. Dadi kang adon ora keton dengil-dengile untune nyong. Nggih. Ben sing ngeyel-ngeyel kecil bapak-bapak ngeyel ora apa-apa. Sing liyane niki anu perhatian paham. Nuwun sewu. Nggih, kula teng mriki nggone ngadeg, siap. Ternyata supados kelen sing ali Pak Lurah. Nuwun sewu nggih Pak Lurah. Anu Bu Ketua Tim Penggerak PKK Karangjengkol rawuh napa mboten? Ibu rawuh napa mboten? Oh mboten, njenjen siap mboten menapa aman nggih menawi lurus caket kali Pak Lurah nggih. Aman. Oke, kados niki impun jelas nggih Bu. Kawit sing teng wingking protes Pak Kyai amargi mboten saged mriksani mrongose kula. Walaupun sing teng wingking mriku teng andhap wicambutokal utawi sing sebelah kanan mboten saged mriksani kula, sing penting suarane jelas, suarane cetha. Kula makili panitia nyuwun pangapunten amargi niki anggenipun ngaos betul-betul kita menggunakan tempat umum. Ngene iku teng pinggir margi, mari kita saling pengertosan dan terima kasih Pak Banser dan pihak keamanan baik panitia Banser ataupun saking Satpol PP ataupun saking Pak Polisi dari sektor Kecamatan Kesugihan matur nuwun. Matur nuwun Pak Banser, tepuk tangan dulu buat Pak Banser kita luar biasa pun direwangi anggene pun ngaos dan niki kadose Pak Banser harus pakai tenaga ekstra karena niki kita ngajinya mau sampai jam 5 sore. Betul? Estu. Ibune kuat. Sampai jam 5 sore kuat. Masya Allah. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Napsi-napsi dewek-dewek. Dados masyarakat kita Karang Jengkol kaya dene lidi kaya dene sada. Seluruh elemen masyarakat derek memakmurkan musola kudu derek berjuang. Sebab Pak Lurah mau ngendikan bangun masjid gampil. Bu Deper ngendikan bangun musola kecil. Sebab kenapa Karang Jengkol wonge suke-suke. Tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama. Memakmurkan langgar niku sing dados kewajiban kula panjenengan sedaya. Maka innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Orang yang memakmurkan masjid, memakmurkan musola niku wong sing iman kali Gusti Allah, iman kali dino akhir. Nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah. Ora wedi karo apa-apa, ajrih namung dumateng Gusti. Memakmurkan musola tenggene surat At-Taubah ayat 12 mangke niki kula sampaikan bahwa ternyata memakmurkan masjid dibagi dua. Yang pertama, memakmurkan dengan cara membangun. Sing kagungan arto, silahkan bangun musala Baitul Muttaqin kalih duite. Maka sing dados petani, pedagang, sing urun 5000 pun ora usah isin. Maaf, terkadang wonten sing ngendikan, maaf ya, la urun 5000 sing go ngapa? Mending ora usah urun, jelas sing urun keton gede sing paling mencorong. Sing urune paling akeh, paling terkenal. Kayake nyong urun 5000 10000 masa ketona. Kadang wonten sing minder, Bu. Ya maaf-maaf niki nuwun sewu. Namanya bangun masjid, bangun musala. Duit sejuta tanpa duit 5000, munine urung bisa sejuta. Betul. Leres. Maka yang namanya sedekah sae napa sae? Sae napa mboten? Sae. Tapi ternyata umpamine sedekah kok dari hasil duit nyolong, maaf, ibarat wudu tapi nganggo banyu yuh.
Kinten-kinten sah napa mboten? Nah, duit 5000 10000 nggone urun dewek ngrewangi musala Baitul Muttaqin, walaupun 5000 jenengan dados petani niku sangat diharapkan kontribusinya kangge memakmurkan musala. Maka rasa cilik ngati jenengan seorang petani pedagang kulit bangunan tukang tandur mung sedina ngarah duit 20000 tapi muslimatan awet sedekah mangkat fatayatan sedekah mangkat ngaji ketemu mumpuni sedekah tuku balon sedekah teng pengajian nanti tuku pentol sedekah lu ketimbang duitnya malah nggo maksiat nggo foya-foya. Ternyata menjenengan tuku ulih barangnya mereka ulih pati duite, ning ternyata nikus diwastani sodako. Ning namanya sodako harus dimulai dari rezeki yang bersih. Karena ketika rezekine bersih, gombangun musola, musolane mesti berkah. Tapi nek kok bangun musola tanahnya saja tanah sengketa. Dari Pak Kiai dereng memberikan izin ataupun tesih dadi huru hara, maka musolane boten saged berkahi. Maka dimulailah rejeki ingkang kangge bangun musola harus dimulai atas nama keikhlasan kalian para masyayikh, kalian para sesepuh, kalian para tokoh, semuanya harus ridho kangge bangun musola utawi masjid sing dibangun. Saling menawi rejeki neko rejeki kotor kangge bangun musola, oh niku bahaya. Onten tenggene kitab Huniyah dipun riwayataken dulu zamannya Sayyidina Abu Bakar ada salah satu manusia meninggal dunia wafat sedo alias mo mati mutiar bareng sedo mayite dilebetaken kasuraga Bu Amil tahu kasuraga napa mboten? Kasuraga niku keranda mayit. Cara karang jengkel napa Bu Amil? Dalam ban dos san. Aku penasaran malah karo Bu Amil. Kaya-kayane Bu Amil ki bukan asli orang karang jengkel. Nek ban dosan biasane sing nyebut niku piyayi Kebumen Kulon. Rowo kelengetan gone ngarani bandosan. Apakah karang jengkol sesepuhnya dulu adalah dari wong Kebumen Kulon? Oh, laras ngaten Kiai. Oh nggih, Pak Kiai ngendikaaken bahwa sesepuh kita ada dari piyayi Kebumen. Laras Kiai, pantesan Bu Amil pirsane bandosan. Saleh menawi Banyumasan nyebute niku kasur raga. Kasur niku tempat, raga niku badan. Dados kasur raga adalah tempat kangge badan sing wis ora ana nyawane. Dadi anggere si ana nyawane ora dilebokna kasur raga. Indramayu Cirebon Brebes Tegal Pemalang Pekalongan Batanggen Pantura temriko nyebute katil. Katil. Tiang Sunda nyebute pasaran, Kebumen Kulon nyebute bandosan, Kebumen Wetan, Prembun Ngetan, Prorejo, Projo sing bagian kilen nyebute andan-andan. Menawi teng daerah Jawa Timur nyebute benduso. Tapi onteng Karang Pucung Cilacap perbatasan kali Bantar Kawung Brebes gen Sunda Reang temriko nyebute kurungan batang. Ora kasar ora yusartina. Niku memang bahasane piyai mriku ngaten. Mboten kasar mboten, kurungan batang. Saleh napa Mbu Ayu Mbu Suki Mbu Gaga Mbu ora duwe ngesuk mati tetep dadi. Berarti kan ora kasar, pancen anane kaya kuwi genah. Cara kroyangin kula kasuraga, cara karang jengkol bandosan. Bareng niku mayit dirumati terus dilebetaken bandosan Sayyidina Abu Bakar rawuh terus menawarkan diri untuk nyolati niku jenazah. Tapi ketika Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram
ternyata ujuk-ujuk dumadakan ana ula teka. Padahal niku mayit rikala uripe anu ahli ibadah, sholatnya ra ketinggalan seneng maca Al-Qur'an, tapi ternyata ketika Sayyidina Abu Bakar takbiratul ihram, ana ula teka, ulane langsung nyokot anunya. Anu nyokot manuknya. Anu kepriwe ya nyong ngene ngomong ya. Loh, niki bukan cerita jorok, tapi niku keterangane tenggene riwayat kitab Hunian memang seperti itu. Sit, anggar manuk terlalu kasar. Seliane manuk sing lebih halus ngucap apa ya? Leres Pak Yai, klakson motor. Klakson motor sing suarane banter kan monine totot. Sing cilik monine. Nah. Jane nyoyang ngerti Bu, cuma kan nyong ora tegel nggone ngomong. Dadi kula wakilaken kali jenengan. Klakson motor sing banter monine totot. Sing cilik monine. Nah. Berarti antara manuk kali klakson motor niku lebih sopan ngucap manuk dados sambung klakson motor Pak Kyai. Nggih nyong ora kepenak karo ibu-ibu saleh. Bareng Sayyidina Abu Bakar takbiratul ihram harap nyolati niku jenazah, ternyata ujuk-ujuk dumadakan anak ula teka, ulane langsung nyokot manuke kuwi mayit. Sayyidina Abu Bakar kaget langsung mengambil pedangnya dihunuskan kangge mencelas ke ula. Ketika ulane badhe dipateni, ternyata ulane bisa ngomong kayak menungsa. Ulane ngucap, "Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar." "Waalaikumsalam." "Subhanallah. Laula kalau aku bisa ngomong kayak menungsa." "Nggih, karena kula ula tutus sembarang ula. Kula niki ula utusane Gusti Allah. Tulung kula jadi pateni. Wong kula niki namung utusane Gusti Allah." Akhirnya pedangnya dikembalikan ke tempat semula. Sayyidina Abu Bakar ngobrol karo ula kuwi mau. "Ula, aku njaluk ngapura banget dari ngawakmu. Niki sampean arep tepateni merga ki sampean aneh. Lah teka-teka ku nyokot manuk. Nang apa sing dicokot tutu gulune? Nang apa sing dicokot tutu wetenge? Nang apa sing dicokot tutu jempole? Nang apa sing dicokot mawi manuke? Emange ki manuk salah apa rikala uripe karo awakmu?" Ternyata si ula jawab, "Nggih, Sayyidina Abu Bakar, kula nggih nyuwun ngapunten, kula ndamel huru-hara ketika lagi sholat jenazah ki mau. Tapi kalau nyokot manuk ke mayit sebab ke manuk tutu sembarang manuk, ke manuk sing orang nana matane. Memang iki mayit rikala uripe ahli ibadah, sholat tera pernah ketinggalan. Ya senang maca Quran, tapi ke mayit oleh Gusti Allah supaya kon dicokot manuke. Sebab gara-gara neki mayit rikala uripe nek pipis maaf wawi ke ora bersih ora cewok." Ora cewok karo ora bersih niku beda maknane. Nek ora bersih berarti anu wis cewok cuma kurang teliti. Tapi nek ora cewok berarti ora ana niat nglakoni cewok kaya kowe. Nini ngatina. Nang pojok nanggon anu ngisor salon bapak-bapak batin. Mumpuni dadi wong Islam fanatik temen iki kok. Anu ngahli ngibadah gara-gara nguyuh wawi ora bersih pe manuke dicokot ula. Loh, ini bukan sepele, niki penting. "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Ternyata Gusti Allah cinta kepada orang yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati ataupun kesucian rezeki. Maka ana mayit nganti manuke dicokot ula hanya gara-gara ngene pipis lali ora bersih padahal aling ibadah rikala uripe, berarti kita nglakoni syariat kudu ngerti bab thaharah.
lakoni ibadah kudu ngerti bab bersuci. Mulane maaf wong lanang-lanang justru maaf bapak-bapak dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nun sewu nek pipis kon karon dodok ken kalih tongkrong sepindah. Secara ilmu kesehatan piyayi bapak-bapak nun sewu pipis kali dodok jaga kesehatan. Karena posisi dodok niku posisi sing bener ketika pipis karena melu ngetokna penyakit lewat metune banyu urin. Yang kedua maaf wong lanang pipis kon karo dodok supaya ora sowar sawer. Ning nyatane praktek di lapangan tidak seperti ake bapak-bapak dumehna lebih simpel ketimbang wong wadon. Ake wong lanang pada pipis sembarangan ngaduk malah kalau dicempet nang wit randu. Allah karim. Wes supir-supir truk barengan sing pada liwat tak ngerti. WC umum akeh, pom bensin anak, res area pating teletek gede-gede nih bayar 2000, tapi kan gue naik pipis, jadi wawike bersih. Lah kok supir truk geblek pipis mung dicempet ban roda truk. Berarti kan malah ora wawik babar blas. Berarti mung diobat abit natok. Isi mandan mending diobat abit nah. Malah kadang-kadang kalau diselentiki. Kenjenan keprok maksudnya apa? Bapak kepada protes, hah? Berarti mumpuni weruh. Sebentar, sebentar. Ini saya bukan membela awake dhewe, Bu. Saya ini musafir. Tiap hari hidup saya teng perjalanan. Kula niki pun kali dinten dereng wangsul griya. Mangke niki pagi kula nembe ngisi pengajian saking Sidareja pindah mriki. Saking mriki langsung mangke dalu teng Bojongsari Purbalingga. Dinten-dinten uripe kula nang dalan, mulane saking pahami urip nang dalan. Nyun jos lagi protes iki karo wong lanang-lanang. Maaf nun saya unek pipi saja pada sembarangan, ngotor-ngotori mataku. Ibune barangan nek lagi tindakan kali bapake nganti bapake gelem pipi sembarangan maaf jejek sing banter sekang buri. Saling ngeten Kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Mlangi Yogyakarta Pondok Pesantren Al Amin Paburan Prokerto. Kula nganti tekan seprene si kemutan maun diwulang mintaun 2014 tekan seprene kula tes si kemutan nganti ana wong lanang maaf pipi sembarangan. Sing pipis sembarangan sing lanang, sing kotor sing wadon. Ana sing ngomong nang buri, maaf-maaf. Kodor kaya kowe bet diceramah-ceramah ana. Kaya ora nang materi liyane temen, maaf. Ketone niku sepele, Bu. Tapi jere kepengin deputa-putu saleh-salehah. Sampai kesucian ibadah pun perlu diperhatikan. Maka secara bab fikih nganti ana mayit rikala uripe alih ibadah mung gara-gara pipi sewawi ora bersih nganti manuke dicokot ular. Berarti secara bab thaharah kita ken betul-betul teliti. Tapi secara filosofinya ana mayit rikala uripe alih ibadah tapi bareng seto manuke dicokoti ular. Karena ternyata secara tasawuf akeh wong padang ibadah tapi rezekine si rezeki kotor. Wawik tapi ora bersih. Salat tapi rezekine kotor. Maaf-maaf niki nun sewu. Salat imam wektu ora ketinggalan, tapi si gelem dadi rentenir. Rolas-rolasna duit, manak-manakna duit. Niki kan sing jenenge wis wawik tapi wawike ora bersih. Salat tapi rezekine kotor, ketune ten nulung tanggane. Ngutangi ning tanggane nembung utang 10 nampane sangat nyarutangi 15. Nekek apa ora? Nekek apa ora? Lah wong ngakune Islam nglakoni salat kok dadi rentenir. Kuwi sing jenenge wawik tapi ora ber manuke dicokot.
Mulane mamang Bu, mau kula teng awal matur bahwa pengajian ini adalah melatih seluruh elemen masyarakat dari guyub rukun dan berjuang. Sing 5.000, sing 10.000, pengajian niku adalah memberantas sifat pelit, kikir, bakhil. Maaf nun sewu nggih. Jenenge wong pelit apa maning al-bukhlu minal aghnia, sugih tapi pelit, ya Allah. Wong pelit betitil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Namanya bakhil niku adalah pokok dasar awal menciptakan dosa besar. Wong pelit niku kepingine dunyane ora kelong tapi malah bati. Niku sifatnya pelit. Bahkan al-bukhlu mahful sifatil insaniyah wa isbatu adatil hayawaniyah. Pelit niku adalah menghilangkan sifat dasar manusia wa isbatu adatil hayawaniyah dan mengganti sifatnya dengan sifat hewan. Artinya begini, Bu, sak temene Gusti Allah nyipta menungso, setiap kita lahir teng alam dunia kita punya dasar sifat manusia. Apa itu sifat dasar manusia? Salah satunya loman, senang aweh, senang tawa, ora kepenakan, plus seneng nyoh. Sifat dasare menungsa niku seneng aweh, busuki mbuh mlarat. Bukti nyata ketika jenengan kondangan lagi ngantri nasi prasmanan, kok ternyata tengwingkingin jenengan onten tiang sami-sami lagi ngantri prasmanan, walaupun kita ndak kenal mesti kita ngucap ngapunten nggih kula rumiyin, ngaten nggih. Niku sifat dasar menungsa. Ataupun lagi daharan tenggene kondanganan, ternyata jenengan dahar rumiyin, mesti jenengan nggih juga njaluk ngapunten nggih kula rumiyin. Apa mali ada besantri ketika onteng tiang sepuh derek ngantri, mesti sing sepurin sing kan dipersilakan dahar, monggo panjenengan rumiyin. Niki sifat dasar menungsa. Geniku gadah sifat loman, seneng aweh, seneng tawa, ora kepenakan. Tapi wong pelit niku mahlul sifatil insaniyah, buang sifat dasar menungsa wa isbatu adatil hayawaniyah dan diganti dengan sifat dasarnya kewan. Apa sih sifat kewan? Pelit, ora gelem tawa. Bukti nyata jenengan ngempani pitik mundut segegem beras disawuraken teng pitiken jenan pirang-pirang mesti padha kemrubut, malah disit-disitan ora ana pitik sing ngendika monggo jenengan rumiyin. Niku sifat dasar kewan begitu, Bu. Mulane ngendikane Imam Al-Ghazali kawian kondangan. Pirang boro dheweke kelong tapi malah kepingine bathi. Mulane jenenge wong pelit maring pasar gawa duit 100,
bali sekang pasar uli belanja nanake tapi duitnya satu sesi wutu. Nyengiti apa ora? Nyengiti. Kenapa kok bisa maring pasar nggawa duit satu? Bali ne uli belanja nanake nggone becer pirang-pirang duitnya satu sesi wutu. Soale saben ketemu karo bakul, nang bakul lombok, kang siki lombok sepira sekilo. Tapi karo dheweke njukut setekem lebokna krendeng. Esi larang pula, malake sekilo si 90. Anu nek 50 tuli aku ora. Lho, ya masa ngene sekilo 50. Ya ngang 85 ya tekcul, tapi karo njukut maning setekem set lebokna krendeng. Wis uli sakon. Lah ya wis lah, esi larang. Nyontek anu aring bakuliane disit ketemu maning karo bakul Brambang gari. Yuk Brambang sekilo siki pirang ngene adol Rika. Lah si larang. Jenenge sekilo apa maning siki listrik mundak, bebe mundak dadi melu ngatut mundak. Oh ya wis lah. Tapi karo nggone lunga njukut maning setekem lebokna krendeng. Nganti kaya kuwe terus ketemu bakul. Akhirnya tekang pasar ulih becaran akeh duit satu esi wutuh. Masya Allah, kuwi wong pelit modele kuwi. Licik picik, Bu. Pirang boro dheweke gawe bebungah tiang sanes tuku utawa ngarah dheweke seneng utawi nyeneng nang tiang sanes malah dheweke golek bathi. Ngerti-ngerti tanggane lagi panen timun. Sengaja gasi kuput-kuput setengah 6 wis areng gone sing lagi panen timun gawe duit 100 mung arep tuku timun sekilo. Ibune bisa bedek dewek-dewek. Ingat asih mau ngarep tuku sekilo, timun sekilo paling gede-gede nih 5.000, Bu. Apa mending karo tangga perek. Gone tuku gawa duite 100, tukune timun sekilo, besian nembung rodelan. Ibu tahu rodelan enggak? Neko timun sing bungkreten bangsane. Ya ditembung, ya Allah gue sing rodelan mandana apa ya? Kowe anu ditambahi nggo ngengeti, ngengeti, wangetane timbangan, rodelane ya digawa, sekilone ya tuku, karena isi syukurung pisan jujuli. Supaya patanggane ngomong is ngana bu duite digawa disit ngesuk maning. Ngesuk teka maning nganggo duit santus ki maning setengah nem isuk. Tapi kene ya ora ana. Ana nang kono isor langit ado. Maka ternyata jenenge pelit niku mengganti sifat dasarnya manusia diganti dengan sifat hewaniah. Maka pengajian hari ini adalah dalam rangka kita semua seluruh elemen masyarakat derek berjuang. Apakah sing awe setitik wong pelit ya ora. Jenenge menungsa ana kemampuan sing dadi banyak ndoge segede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoge segede ndok bebek. Sing dadi ayam ndoge segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoge segede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit ya ora usah memaksakan diri ndoge segede ndok banyak. Melas nganti dobolen. Harus sesuai sesuai kemampuan. Maka tenggene surat Al-Ma'idah dipun ceritakan ketika biyen Nabi Ibrahim alaihissalam gemes banget karo Raja Namrud karena ternyata wis delingaken tetep Raja Namrud dan pengikutnya niku tetep nyembah berhala. Akhirnya pada satu ketika pas Raja Namrud kali pengikutnya lagi pada berpesta ria ternyata diam-diam Nabi Ibrahim mlebet tenggene kerajaan Nabi Ibrahim karo nggawa kampak. Kampak niki digunakan kangge menghancurkan berhala-berhala sesembahane Raja Namrud dan pengikutnya. Kamplengi kabeh nganggo kampak. Dan ternyata disisakan berhala yang paling besar kangge dikalungi kampak sing kanggo menghancurkan berhala-berhala yang lain. Dan ketika wis hancur kabeh, Nabi Ibrahim alaihissalam niki langsung minggat menghilang umpetan. Tapi Raja Namrud bareng balik maring kerajaan setelah pesta kaget meriksani kerajaan ini porak-poranda bahkan berhala patung-patungnya wis hancur kumur-kumur. Akhirnya Raja Namrud ngendika mesti poleh Ibrahim ye. Tidak lain dan tidak bukan goleki Ibrahim nanti ketemu
prajurite madosi Nabi Ibrahim ketemu. Bareng ketemu diseretlah Nabi Ibrahim dibeto teng kene kerajaannya Raja Namrud disidang teng mriku. Ibrahim, ora menteng kene karo Raja Namrud. Ngaku apa ora iki mesti poleh awakmu nggih. Berhala ku hancur kumur-kumur modele nggih. Ngaku siki. Akhirnya Nabi Ibrahim ngendika, "Loh, jare raja tanpa bukti kok nuduh aku. Ki udah pegaweane aku ki dideleng patung sing gede dewek malah kelungan kampak. Jangan-jangan kae ki patung sing gede dewek pelakunya." Jajal ditakoni. Nabi Ibrahim ngendika begitu, Raja Namrud jawab, "Aja kaya perintah maring bocah cilik Ibrahim, aku ki raja, masa nak patung ditakoni, ya mungkin bisa semaur." Nabi Ibrahim nambahi, "Lah kowe ngerti patung ora bisa ngomong, lagi ngomong biar ora bisa, masa enggane disembah kon nggo aweh keberkahan. Ya ora mungkin jenenge patung aweh kerahmatan lan urip paring kita, mulane aku ngelingna ora usah nyembah patung lagi ngomong biar ora bisa." Mula Raja Namrud luwi jengkel mangkel, "Kaya iki carane wis menghancurkan berhala korang aku malah nuduh sing ora-ora. Pokoke awakmu tak sidang, tak jatuhi hukuman. Awakmu kudu dibakar hidup-hidup." Akhire prajurit Raja Namrud damel api unggun teng tengah lapangan gedhe ora patut nganti genine mulat-mulat. What is a mulat-mulat? Mulat-mulat niku cara mriki napa nggih? Dalem mlabar. Nek bambal mung ngah-ngah nggih Bu nggih. Onike si berkobar cara gonku kroya mulat-mulat. Cara karang jengkol mlabar. Saking gedene kuwi geni nganti prajurit Raja Namrud merek maring api unggun jarak 5 meter kuwi panase ora patut. Sing akhire prajuritnya Raja Namrud niki damel ketapel. What is a ketapel? Ketapel is a plinteng, you know? Pli. Pli. Plinteng. Damel plinteng tapi plintenge gede banget, Bu. Ngene iku kangge madalaken mbalangaken Nabi Ibrahim karena saking panas niku api unggun. Bareng Nabi Ibrahim wis arep diplintengaken. Arep dibalangaken, sekabiane kewan saanan-anane kewan nangis kabeh. Semua kewan nangis, mriksane Nabi Ibrahim badhe dibakar, tapi anak kewan sing ora nangis dhewekan, ngene ku kewan jenenge cecek. Mung cecek tok sing ora nangis. Lah nek kewan nangis kabeh cecek tok sing ora nangis. Malah sengaja kuwi cecek damoni genine. Bual bul. Jenengan pernah mriksani anak cecek ndamu? Wis pokoke bayangna dhewek-dhewek. Jan cecek ora nangis malah guyu karo ndamoni genine. Dia cecek berpikiran bahwa dheweke nggone ndamoni karena saking senenge mriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar ben genine tambah gedhe. Tapi dikala para kewan-kewan nangis kabeh. Hanya cecek sing ora nangis. Manuk emprit bingung. Mung nangis tok ya ora bisa nulungi Nabi Ibrahim. Akhirnya manuk emprit mlayu. Mlayu, mabur. Ndek kiplik mung ngaku ora dinggo. Manuk emprite mabur teng tengah danau mundut banyu lewat paruhnya. Paruh niku non sewu basa karang jengkol telih. Mantuke nginum niku disimpen teng telih. Boten dilek tapi disimpen teng telih. Dheweke mabur malih mlayu teng kene api unggun sing lagi mulat-mulat disiramaken teng kene geni kuwi mau. Mak crit. Ya emprit masa biur. Ya kan ora pas mung telih be cilik mung crit. Cece crit apa cret? Anu cret apa crut?
yang sesuai dengan jeneng emprit ya trit bu. Ntar liat be cilik, gedene be musa jempole pak lurah. Mundut banyu malih saking danau disiramaken crit. Joget maning maring danau siramaken aring genine crit wis crat-crit terus kowe. Lah cecek kepingkel-pingkel nggone guyu persis kaya jenengan. Jan cecek guyu ning guyune jenengan kan guyu takjub, Bu. Guyu takjub kali emprite, tapi guyune cecek niku guyu ngenyek. Walam prit prit. Buki awakmu ki mikir, ngaca-ngaca. Awakmu sepira genine ki mulut-mulut kaya kaya nganti mlebar-mlebar, crat-crit. Kuwi mbok nganti tekan kiamat gune crat-crit kuwi ora ana pengaruh. Wis kene jagong pe kerenyo. Deleng Ibrahim arep dadi awu. Wis kene jagong nang kene. Begitu kata si cecek. Apa jawabane simprit? Cecek. Nyuya sadar, nyuya mikir, telihku sepira, genine sepira, nyungki wis ngukur, pancen bener nganti tekan kiamat anak, deleng genine bemulet-mulet dikaya-kaya, orang mungkin sidem gara-gara nyong, tapi minimal aku nggone mundut banyu sekang danau, walaupun namun seenceritan tapi ngesuk nanggone akhirat, kanggo seksi minimal Gustya lo paham, nyong nang pihake sapa, lan nyong belani sapa. Begitu kata si emprit. Ternyata ketika Nabi Ibrahim alaihissalam tetep direwangi teng manuk emprit niku geni ora sidem, Nabi Ibrahim dicemplungaken teng gene api unggun damelane Raja Namrud. Ternyata teng persis tanggal 10 Muharram dinten Asyura, ketika Nabi Ibrahim dicemplungaken teng geni sama sekali mboten pasah. Mboten nonton sing luka sama sekali. Kenapa? Karena wasilah iman takwane Nabi Ibrahim dumateng Gusti. Saya ceritakan ini bahwa panjenengan, Bu, sing urun 5000 10000 kalah akeh karo Bu Amel, kalah akeh karo Pak Lurah, kalah katae karo Dermawan, ning 5000 10000 niki jenengan kaya dene emprit walaupun mung trit. 5000 10000 trik. Ning esuk nang gone akhirat niku saenceritan 5000, saenceritan 10000, saenceritan tenaga, saenceritan melung rewangi gawe tarup layus dinten iki esuk nang gone akhirat kanggo seksi Allah pirsa. Allah paham jenengan melu amar ma'ruf nahi mungkar. Jenengan belani dakwah Islam, mulane silahkan ora apa-apa sing awe 10.000 5.000 aja berpikir bahwa jenengan ora urun apa-apa. Rawen jenengan teng mriki, walaupun iki mboten ditariki infak karena muslane pun cukup, tetep rawen jenengan berkontribusi di dalam perjuangan Islam. Ketimbang kayak cecek Bu. Cecek niku wis urun ora, ngrewangi ora, malah damuni geni menawi gedhe. Oke, ngesuk nek ana tarikan pengajane mumpuni ora sawe. Paling rikamu gedhe-gedhene awe 10.000. Kuwi nu ketutupan karo Bu Amel, ngene awe akeh kae. Paling sing keton ya Bu Amel tok. Kuwi sing ngomong kae iki kuwi cecek. Kuwi damuni geni ben genine mulat-mulat. Wis urun ora, ngrewangi ora. Malah jlontrok nang ala, kuwi cecek modele kuwi kaya kowe. Contoh malih, ge, ora usah salat nang musala Baitul Muttaqin. Wong anu sing ngurunake dhewe kan Bu Amel, ya Bu Amel bae sing kon nyok salat nang kana. Silane ora usah, ya ne urun ora. Kuwi kan cecek kaya kowe, Bu. Niku cecek niku. Urun ora, ngrewangi ora, ngumpur-ngumpuri hal ala. Mulane dadi manusa aja kaya dene cet. Walaupun setitik berjuang, ayo belajar dadi Raweh tok temriki, jenengan wis sudah berkontribusi. Kula wau pas dikawal karo Pak Banser saking lokasi transit dugi mriki, ana bapak-bapak ditakoni Banser nggih. Kang, tumben awan mangkat ngaji.
Dake semur iya ki lagu hiburan. Saya tidak tersinggung. Saya justru bangga ketika pengajian ini diniatkan untuk menghibur ataupun melipur rasa susah dikala bebe mundak golek duit angel, maka ngaji netok wis seneng. Berarti kan yang kula mikire iki, oh berarti ke bapak ke mangkat ngaji tok wis seneng. Kenapa mangkat ngaji tok seneng? Gara-gara nang omah agi duri-nguri ben si wadon. Minimal bapak ke rawuh teng mriki berkontribusi di pihak yang betul, gini kun dukung amar ma'ruf nahi mungkar, dukung sing ma'ruf dan menjauhkan diri dari hal yang mungkar. Nikilah sing dimaksud kulo, bahwa jenengan ora sa cilik ngati. Maaf, kadang nek onten peresmian musola, kulo niku teng pundi-pundi ataupun peresmian masjid, gedung TPK, kulo niku ken gunting pita. Saya matur, itu bukan hak saya. Walaupun ibaratnya saniki kulo lagi terkenal, kabeh-kabeh kepen ngundang mumpuni, tapi saya ndak mau dan saya ndak berhak untuk gunting pita niku wau. Justru saya ngendikan, kulo ngendikan, saya matur, kulo ngomong bahwa monggo sing gunting pita pak kiainya atau pak kepala desanya atau warga masyarakat mriku. Kenapa? Supaya masyarakat punya rasa bahwa memiliki masjid musala yang diresmikan. Niku ngaten. Lah kula kan udu wong kono. Kecuali kula wong kono, saya ikut menyaksikan gunting pita dan saya mau gunting pita purun, tapi yang mau memakmurkan tetangga lingkungannya. Maka tadi di awal kita sudah menyampaikan bahwa bangun masjid kampil, bangun musola kecil, tapi memakmurkan musola itu yang jadi bayar kita bersama. Maka sing dadi banyak, dadi anu bebek, dadi ayam, dadi manuk dara, sing dadi manuk emprit, mari kita berjuang sesarengan. Duit-duit silahkan karo duite. Orang anak duit silahkan karo tenagane. Melu numpuk bata apa ngecet, apa ngaduk semen. Duit ora duit, tenaga ra kuat, urun pikiran. Nun sewu Pak Kiai, Pak Lurah, niki kula pernah ngaji bahwa bangun musala masjid sing terpenting adalah penempatan jendelanya, menika jangan sampai meriksani wong agi jengking wudu. Kadang kan wonten nggih, nun sewu sanget. Kita lagi salat, ternyata kocone kan anu amba. Dan ternyata wong jengkinge wudhu niku ketinggal. Ya memang ndak ada pengaruh bagi kita yang lagi sholat, tapi etisnya mulo nek teng tanah Jawa niku justru musola langgar niku pintu imam sholat niku ada pintunya khusus. Mboten mlebet satu pintu dengan makmumnya. Dados onten didamelaken pintu khusus kangge imam sholat jamaahnya. Supaya napa? Supaya antuke berkah pahala niku sesuai dengan makumnya, sesuai dengan profesi dan untuk profesi apa yang ini ngomong. Nah, sesuai karo jatahe. Supaya kula panjenengan sedaya niki bangun masjid musala tetep pake ilmu. Nek teng tanah Jawa saking Purwali bangun masjid musala antara ruangan dalam kali terasnya serambinya biasanya justru malah lebih ambas serambinya. Ambil terase. Kenapa lebih ambil terase? Untuk meminimalisir ketika lagi ngobrol-ngobrol atau ada pengajian ataupun musyawarah itu menggunakan serambinya buat tentang gini lebete masjid atau musola. Maka kemarin ada kiai yang begitu kritis. Kalau Ramadan kan biasanya kita jamaah yasin, jamaah ngaji, biasanya buka bersama teng masjid. Niku paring pirsa buka bersama jangan di dalam ruangan masjid tapi di serambinya. Untuk apa? Karena tenggene kitab Azkarun Nawawi dipun jelaskan barang siapa di dalam masjid sampai ngobrol-ngobrol babagan duniawi maka selama 40 ibadahnya tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min jenenge wong wadon ya lambe-lambe lanang. Lambelan apa lambe wadon? Nyora terima nyawa wadon pak soale. Apa ya sih ngomong ala wong wadon to kan ora lambe lambe lanang. Wong wadon umumnya wong wadon
nembe sholat jamaah awakmu kena diurung diudari ngludik sing sebelah yo pengen sing oleh arisan sapa. Tanpa kita sadari ngobrol babagan tunya nang jero masjid kowe sing mandan mending kowe ana sing kebangetan ana sengaja karo pamer sholat jamaah mangkat ana pamer dunya. Ya Allah ngapurane ya Bu Sartina mau pas jenengan nyamper sholat jamaah nyo mangkat e keri nyo kan nebar ngepel. Iya Allah jebule ngepel keramik granit karo marmer aduh keramik larang jebule angel di rumah apa meneh siki wong bangun. Ya Allah nyekel 500 juta kira cukup minimal kudunya ke 700 utawi 1M apa meneh ya siki tukang bayarannya larang listrik mundak BBM mundak dadi siki tukang jaruke bayarannya 150.000 sedina malah cet ke sing dicampur warnane. Ih ya Allah larang banget apa meneh material bangunan siki wong bangun jebule jangan modal akeh malah nyong bangun berung rampung umang ngarep wis nawani maning tanah seubi malah jaruke 3.500.000 wis cerita dunya anu sengaja pamer. Uduh gugugugugugug. Sing dimaksud teng Azkaru Nawawi ngobrol-ngobrol babagan dunya nang jero masjid sampai 40 ngibate mboten diterima. Bapake batin mumpuni mumpuni. Geget motek rungok-rungok nang ngaji kok fanatik temen kok. Nyogi nembe salat jamaah iki belajaran nang kataring masjid. Nembe be mangkat kadar ngobrol setitik ben ibadah ora ditampak. Idik-idik kaya ngene ceramah. Niki kula mboten meden-medeni. Kula ngomong nganggo dasar, mboten percaya dibuka niku kitabe Azkaru Nawawi. Ning nanggone Azkaru Nawawi niku malah keterangane nggone ibadah kok nganti nang jero masjid ngobrol dunya nganti 40 ibadah ora ditampak, ora ana keterangan 40 dina atau 40 bulan atau 40 tahun, guys. Ya jangan kan naudzubillah min dzalik sing 40 tahun. 40 dina ngibadahi kita ora ditampak, kan iman-iman, Bu. Ora mung iman-iman kita juga ngene nglakoni salat be, ngene nungsang jempalit, dina-dina kerja nyempet nang lakoni salat kepingin ibadah ditampak. Lho kok nganti 40 dina ngibadah ora ditampak mung gara-gara ngomong babagan dunya nang jero masjid. Artinya kula matur begini, kalau di dalam masjid musala akhlak kita terjaga, minimal metu sekang masjid esyana tepake. Berarti metu saking masjid akhlaknya terjaga. Sebab masjid musala adalah tempat terbaik untuk membentuk karakter manusia. Maaf, sepreman-premane preman awake kebuk tato lengan tangan kene gambare tato tekek. Lengan kiri tato ini gambar kadal, dadane tato gambar sapi, wetenge tato gambar bayak, ngisor weteng gambare ula, ndase nang ngisor kloket-kloket. Jenengan guyu-guyu apa? Ya memper anggar ula kloket-kloket kan memper. Sak preman-premane preman walaupun awake kebek tato piyambake uli hidayah nebet masjid musola minimal ngangge baju kemeja celanane panjang piyambake menyesuaikan. Karena ternyata anak-anak kita yang diajak teng masjid pun akhlaki mesti tertata. Bocah ngaji karo orang ngaji beda. Maka bandingkan saja ketika anak sing biasa ngaji ya maaf-maaf we, kali bocah ngaji Citayam Fashion Week umpamane bocah sinang Citayam Fashion Week kemarin Bu berlenggak-lenggok layaknya model internasional jane niate awal saya ngene iku promosi UMKM produk di dalam negeri tapi cara promosinya yang salah ngene iku dengan cara bocah wadon nggone anggon-anggon pakaian masyaallah kelewat batas kurangan bahan kabeh duwe gunung merapi karo gunung merbabu ditonjol-tonjolna udel disogi celobong udara nganggo rok mini rok pacek maat belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep lan numpak motor metatak SMS silit temletek setitik kalah karo buah seniki buah pada kelambenan leres Bu niku teng peken buah apel kelambenan pir kelambenan jeruk kelambenan
nganti nyong mlebuaring desa Kali Sabuk plus Karang Jengkol nyong weruh mikana ketewel pada jaketan. Jajal lagi ketewele siapa? Ketewele wong Karang Jengkol pada beriman, ngerti syariat, ngerti tuntunan, ketewel be pada kelambenan ning nang apa ketele wong wadon ora pada dibrongsong. Allah Karim, nane wingi cita-cita yang fashion week dibubaraken. Ora mung bocah wadone calanang itung cita yang fashion week. Malah ngene berlenggak-lenggok wis kaya wong wadon, persis wong wadon. Lentike lenture wis kaya bandeng presto karo tulang lunak kabeh. Lho bocah lanang kok anggon-anggone kaya wong wadon, Pak. Niku sing kar akhire cita yang fashion week dibubaraken, muncullah di sana bibit-bibit kaum LGBT. Maaf, lesbian, gay, biseksual dan transgender. Niku penyakit, tapi penyakit seksual menyimpang. Maaf nun sewu, lesbian wong wadon demenan karo wong wadon. Ana maning penyakit Pak nun sewu namanya gay, wong lanang demenan karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Kacau kayak jadi kacau. Dalam-dalam. Oh panco. Panco. Wong lanang demenan karo lanang nyong ngomong pentung-pentungan. Tapi kok nganti panco. Kayak nyong pikirannya orang nyendak kayak nyong. Orang nyendak temenan saya itu orang nyendak. Kok bisa-bisanya panco. Wislah ora saya diterus namani. Intinya Bu, niko bocah-bocah jarang manggon teng masjid. Nek lare biasa manggon teng masjid, pakaiannya pun menyesuaikan. Minimal ngerti cara berpakaian yang baik dan sopan. Akhlaknya bocah biasa nang masjid ya tertata. Kula mboten pernah tahu krungu nang berita patroli tawuran antar remaja masjid kan ranana. Misalnya ini bocah remaja masjid ya ora mungkin tawuran. Niki lakai nopo musola langgar masjid tempat terbaik untuk membentuk karakter manusia. Maka sing urun duite, urun tenagane, urun pikirane, yang keempat urun dongane. Mbah-mbah sepuh kan dongane ampuh, dereng bisa urun apa-apa. Mbah sepuh donga ya Allah ya Rahman, seneng banget nyong kaya kaya langgare pada-pada cilik ini kan semangatnya jamangnya gede apa maning alhamdulillah dan ini sih diresmik nalawas ngis bisa nggo sholat jamangah tapi nangantan ini mumpuni langkah jadwalnya kena ya Allah bocah jan melayunya mabura dengan si orang. Tegak para karing ini berakobar. Ini alhamdulillah yang diparingi sehat panjang umur. Dinake bisa tegang hormati pengajalnya mumpuni. Alah mangkati malah keri. Bisa nih mangkati keri. Mau nangumah nganggo katok wangil banget tinggo. Bisa nih nganggo katok wangil tinggo. Yang anu katok kan bolongan si tinggo si kiloro. Aku serimpung-serimpung bahan. Ya lu nganggu katok malah kaya rok sepan. Anu jebule salam lebu bolongan. Ya lu nang nyanyong seneng rasane. Muka-muka ke Baitul Mutaqin sesuai karo jenenge panggonane wong sing-sing pada takwa. Woning ibadah sing istiqomah ya lu. Pucuning yang bisa nunut sholat nangkene ya lu. Kau nganggar istri anak kaya kerasane ngomong sedih lah be cangkem mayor. Kau nganggar istri wah melaku sedih lah be kene kempole kenceng malah-malah dengkule manteng barangan. Ya roh ya rohman. Urun dong asing apik walaupun mbah sepuh wong sepuh niku justru dongane ampuh
mulane memakmurkan masjid wis karom bangun, yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi sing duwe ilmu kali ilmune, sing duwe suara apik dados muadzin, sing bisa dadi takmir silakan kanan duwe pengalaman, sing boten saged napa-napa melu memakmurkan musala Baitul Muttaqin dengan cara nderek salat berjamaah. Awit non sewu, setiap kita monggo jadi makmum, tapi enggak setiap kita boleh jadi imam. Maaf nggih non sewu, sing suki, sing melarat, sing ayu, sing pinter, maaf non sewu, sing buta, sing picek, buta ya picek. Sing wong ora duwe, silakan jadi makmum, tapi enggak setiap kita boleh jadi imam. Imam niku dipilih karena syarat. Mboten sembarangan. Pertama, karena fasihnya, sanad ilmunya jelas, mondok di mana, kiainya siapa, punya ijazah atau tidak, mocok Qurane fasih napa mboten, tartil napa mboten, ngertos hukum masalah fikih napa mboten. Niku namanya imam salat teng masjid, imam teng kene musala dipilih karena fasohahnya. Yang kedua, karena alimnya, amilun bil ilmi, duwe amal di ilmuni, duwe ilmu harus diamalkan. Mondok suwe nang pesantren tapi ora gelem ngabdi nang masyarakat, punya ilmu berarti ilmunya hanya digeletakan saja, itu namanya anu digeletakan di dicorkan dicorkan dibiarkan. Punya ilmu mondok lama tapi ilmunya cuma dibiarkan saja, namanya ilmunya mubadir. Deng ilmu gue minteri wong jenengi madorot. Dua ilmu bisa manfaat kalau dipraktekkan dengan amal dan diimbangi dengan hidayah. Maka imam sholat jamaah dipilih karena fasohahnya, yang kedua karena alimnya, yang ketiga karena umurnya. Ketuan banget aja, kenomen banget aja. Lah imam sholat tarawih kenomen, mending imami buantere karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dalinamin tuliti dul. Babras langsung salam. Makmume tua-tua lemu-lemu. Nembe sujud bebatuke mumet. Apa meneh sing lemu nggone ngimbang yang ngil glendung, glendung, glendung. Maaf ya Pak Lurah. Kenomen banget aja, ketuan banget aja. Lah imam salat tarawih 80 tahun. Semilai rokemani rokemin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rokemani rokemin. Setengah 11 bengi nembe rampung. Guyu ini rasa ngenyek jenengan. Walaupun wong mien, wong sepuh ngone ngucap arokemane rokemin. Wong sepuh niku asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti Allah. Pada-pada ngone arokemane rokemin. Dan yang keempat, orang mengimami sholat jamaah niku dipilih karena tuhibbul ru'yah. Saya ulang, tuhibbul ru'yah. Mana imam sholat jamaah yang disenengi tetangga lingkungan. Jadi nek wonten imam sholat, kelakuannya apik kan mesti disenengi karo jamaahe, disenengi karo tetangga lingkungane. Terus karena memang imam sholat niku kan seniki biasanya wonten gaji bengkok. Inggih, mriki mboten kebangetan. Loh begini, tenggene nasihul ibad antara muadzin kali imam sholat justru lebih utama muadzin, tukang adzan. Kenapa? Wong supaya tepat waktu gone sholat niku kan perlu waktu, perlu effort, ada usahanya. Mulane nang apa antara muadzin karo imam sholat justru lebih utama muadzin, karena muadzin tergerak dia karena betul-betul lillahi ta'ala. Contoh ya, muadzin begini, jam 4 kurang seprapat, muadzin nyong kan udah muadzin, nyong mumpuni. Umpama muadzin niku,
jam telu lebih seprapat, berarti kis kudune sholat asar, langsung mangkat ke masjid, nyetel mik langsung azan. Niku namanya muazin, Pak. Tergerak karena memang ngerti waktu, lillahi ta'ala. Benten kali imam sholat jamaah, krungu masjid azan, piyambake ngendikon, ya Allah wis dhuwur. Kaya tendane nembe dibuka meme pari baru digelar. Nembe bana penter srengenge. Kaya kok masjid sadan. Lah akhirnya nggone mangkat niku kurang ikhlasnya teng mriku. Niku lah kena apa menurut nasihul ibad, justru antara muadzin kali imam niku mah lebih utama. Lebih utama muadzin pramila. Banyak saat niki teng desa-desa, masjid, musola, marbotnya atau imam ataupun muadzinnya niku wonten gajiane, Pak Kiai. Nggih, ning gajian menika sampun wonten bengkoke malateng nggih kula. Wonten bengkoke. Kenapa? Karena imam salat jamaah sarung siji-siji ning nganti mentul-mentul nglinting esok beker motor. Anu ge banget ning ora nduwe duit. Dina-dina mengutamakan sholat jamaah, nyupiri wong jamaah. Niku kan perlu waktu sing kudune kerja malah nggo ngimami sholat. Tapi syaratnya harus pakai kesadaran jamaah. Tidak diambilkan duit kas lho non sewu. Kadang kan nek wonten Jumatan, lebetaken teng ngene kotak infak atau jamaah lebetaken teng kotak infak. Berarti niku kan nggih kemaslahatan masjid. Tapi gajih imam, gajih muadzin ataupun marbot niku diambilkan dari kesadaran jamaah. Dari sadar apa ora wong kene. Nek tekan sepene urung ana gaji badan ora sadar. Katringi semaput. Urung melek-melek. Niki wonten bengkoke, wonten gajinya. Supaya nopo? Supaya piyambake pun yo kan dhe anak bojo dikene imam masjid ora butuh mangan. Sholat ini ku harus betul-betul namanya imam masjid muadzin tepat waktu dan merawat masjid sampai bersih mat, bersih cecek tenggene masjid musola. Ini kan hukumnya fardu kifayah, suatu hal wajib yang harus kita lakukan. Tapi ketika wis ana sing lakoni, sing liyane gugur. Ora usah mewul dadak mawi melu bersih mpun gugur. Pramila fardu kifayah menika suatu hal kewajiban kita untuk memakmurkan masjid musola. Musola nempun dados kantun dimakmuraken insya Allah. Seniki jam pinten? Jam kali. Jam kali waktu Indonesia Karang Jengkol. Dadi teng Karang Jengkol niku jame mundur. Oh, berarti Karang Jengkol pada pinter nyong sing diapusi. Shalawat ala Nabi Muhammad. Anak grup Orjen urung disetel ya ket mau. Nggih anu non sewu sanget. Kula wau dugi mriki gasik karena kula dijanji niku minggah jam kalih, Bu. Dados kula dugi mriki jam 2 kurang seperempat saya sudah standby wonten mriki, tapi ternyata wau koriknya rawuh telat. Sambutane telu. Panitia, Pak Kepala Desa, Bu DPR. Ya Allah, dawa banget kayak lomba pidato. Tapi kan mesti terakhir nyong. Bagiannya mubalik, niku mesti terakhir. Nah, sekarang Anda paham kan kenapa mubalik itu amplopnya mahal? Guyonan-guyonan non sewu. Karena bagiannya paling akhir, Bu. Mulane terkadang kula tekane gasik, munggah keri. Nyong ya mau janis ngomong karo panitiane. Anu Pak Panitia, kula munggah gasik mawon lah. Panitia ini aku balik takon gasik-gasik kamu ngendi yura ini ngendi-ngendi ceramah ini jenengan Pak Panitia cuma kan nyong bocah kan gara ngaji kesoren bahaya apa maning mau isu kura turu nek isu kura turu kan sore ini rewel. Lakai malah saya diteot. Jangan diteot ibu, ini ada yang punya. Ya ramah biung enyong. Makanan saya sangat tenggene
Keterangan Bu, sesuk tanggene akhirat ketika kita nyebrang Shiratal Mustaqim niku ada yang karbatil khatif kayak kilat nyamber leber. Kaget ya Bu, nyong kaget. Onten si nyebrang Shiratal Mustaqim niku kayak kilat nyamber. Siapa dia? Dia adalah orang yang ketika masjidnya belum azan, dia sudah wudu terlebih dahulu. Tapi nggone wudu, wudu arep dingini salat. Nek wong dingini salat, dosanya bagaikan dosa orang berzina. Repot apa repot? Repot. Contoh nggih, salat duhur jam 12 kurang seperempat. Setengah 12 sih salat. Niku dosane kaya dosa orang berzina. Kenapa? Wong zina niku urung sah menurut agama dan pemerintah, urung akid nikah, urung ijab kabul, wis di siting lebok kena. Wong sholat, lah urung wancine, urung wektune, kondhing ini dosane kaya dene dosane wong berzina. Dosane gede banget. Maka inna sholata kana 'alal mu'minina kitaban mauta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin sing wis ditentukaken porsi wektune. Sing dimaksud kula mangke niki adalah orang yang nyebrang Shiratal Mustaqim kaya kilat nyamber, gini ku wong sing mesjide urung adzan tapi wudu disit, bukan untuk dingini. Tapi dingini wudhu kangge persiapan mau sholat jamaah tepat waktu. Maka ngisuk nang akhirat berhak gone nyebrang kayak kilat nyamber leber. Langsung tekan ujungnya. Amin Allahumma. Tapi ana sih nyebrang Shiratal Mustaqim numpak pesawat jet pribadi. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Princess Syahrini kalah. Kalau Princess Syahrini kan pesawatnya dari Indonesia ke Amerika, dari Amerika balik ke Amerika. Itu belum tentu pesawatnya Princess Syahrini tentunya bisa nganti tekan jujuk naring Shiratal Mustaqim. Tapi bagi orang-orang yang wudhunya barengi masjid azan, contoh masjid azan gue Allahu Akbar Allahu Akbar, jenengan ambil wudhu. Nah, kelak di akhirat ada berhak nyebrang Shiratal Mustaqim naik pesawat jet pribadi. Allahumma. Tapi ana sing gone nyebrang karo numpak sepeda ontel. Tokrok tekrek tokrok tekrek. Kenapa kedagrak kedekrek jebule sepeda ontel bane bocor sadele ilang rantene ucul. Tokrok tekrek tokrok kedekrek tapi ya tekan ujung. Sinten niku? Dia adalah orang yang ketika masjid rampung azan jenengan nembe wudu. Jadi masjid wis puji-pujian, jenengan nembe mundut air wudu, sesuk numpak sepeda ontel. Tapi ya lumayan sih. Esiane sing ditumpaki soale. Malah nasi mandan rekasa gone nyebrang Shiratal Mustaqim karo mlayu. Siapa gue sing karo mlayu? Sing mlayu nggih niku wong ketika masjid rampung komat jenengan nembe wudu. Akhirnya melayu maring masjid nang dunia melayu nang akhiratnya si melayu nanti bengek mune melayu kena. Tapi si mandan lumayan bisa melayu berarti kan di tenaga. Sale anas sing lebih parah nyebrang Shiratal Mustaqim dicambak rambutnya nang malaikat diseret sedawane nyebrang Shiratal Mustaqim. Siapa dia? Orang yang ketika masjid azan tapi tidak ada niatan berwudu dan tidak ada niatan untuk lakoni sholat, maka dialah nyebrang Shiratal Mustaqim ngesot karo dilarak nang malaikat. Wis jenengan milih harap ngesot melayu numpak pitontel apa numpak pesawat? Numpak pesawat? Ngimpi mungkin bewis jam 4 masjid bewis komat pun numpak pesawat. Bapak kengen dika alah padunen anu sarap rampungan. Dan saya sangat Bapak Ibu karena memang mau kula matur jangan kebiasaan ngaji niku sampai melewati waktu sholat. Lo ditegur kali kiai kula, lo kan dinten-dinten pengajian Bu. Pagi sampai zuhur. Nek lewati zuhur berarti kan kula sholatnya ngisut Bu. Nggih. Ngasar kan malah senyum Bu, nek bengi sih bisa insyaallah kasih keburu mulai tepat waktu, tapi kan nek enjing kali sonten niku lah dados masalah. Kendang rasa kresek kan bareng
mandi. Dan ombok senengnya ketuker semua luar bapak. Akan sangat-sangat Bapak Ibu, kalau namun titik pesan begini, kalau ini ngaji saking Indramayu Jawa Barat Ibu, untuk satu hal yang laporan ngaji zaman seniki kan dimudahkan alurah dengan cara kiai ini numpak mobil, panitiane saat niki gampil, banyak donatur agunia dan lain sebagainya, jamaah pun digampangkan jenengan kebagian senek, jenengan lunggu kanti sekeco niki kan kita begitu makmur Bu. Cuma saking makmur niki ngapa nggih tukang syuting kan pating ceromok niki kan. Yang pertama niki tukang syuting bukan orang sini. Kemudian pengin teng Indramayu nang wonten sing laporan teng kula. Saya enggak melarang wonten tukang syuting nyoting kula. Cuma jangan dihak patenkan. Hak paten niku kaya hak cipta lho, Bu. Contoh nggih, kula nyipta lagu. Maka ketika kula unggah teng YouTube, karena itu adalah lagu saya dan suara saya, maka yang ikut-ikutan nembang lagune kula kudu bayar nang kula ketika nembangaken lagune kula. Nah, ternyata saya ini enggak punya channel YouTube, Bu. Dados sing jenengan mriksani kula teng HP jenengan, niku nyugi-nyugina para YouTuber-YouTuber lah. Ya ora ketan setitik awe rezeki. Cuma kula suwun kados YouTuber jangan menghak patenkan. Sholawatan niku kan bukan hak cipta. Hak ciptanya siapa? Para salafus saleh kita yang mengajarkan kita untuk senang sholawat. Saya juga enggak punya hak untuk menghakpatenkan sholawat niku. Contohnya di malam Jumat ahli kubur telik uma. Ternyata kula nembang sholawat niku. Nah, ternyata teng tukang syuting sing nyoting kula niku dihakpatenkan bahwa video itu miliknya dia. Maka ketika konten wong sing nembang pada kados niku kok diunggah teng YouTube, maka sing ngunggah teng YouTube kudune kuli duit gedene 2000 4000 disebutlah nggo bayar pajak maring sing menghak patenkan damel video niku pertama. Niki sing kula maksud bahwa jangan seperti itulah. Wong kados kula mawon ndak pernah saya minta sepeser pun pajak ataupun apa kali YouTuber-YouTuber niki. Ada YouTuber niku mune ngetutak ngaji Pak, ya isuk ya sore tekan bumi ditutno terus mule ngaji. Tidak apa-apa, silakan. Kalau memang punya niat baik untuk syiar dakwah, monggo. Ning maksud kula, sing ceramah teng Indonesia kan mubalik, mubalighah, bukan hanya mumpuni. Ketika memang YouTuber niki viewersnya banyak, subscribernya akeh, harusnya kan nyoting kiai sing urung kondang malah. Nek pancen niate dakwah lho. Kalau memang niatnya dakwah, justru Bu Nyai yang belum terkenal karena YouTubernya, viewersnya banyak, si nonton mesti akeh dan pengikutnya banyak, kan harusnya Bu Nyai yang belum terkenal yang disorting. Ini gue setindah. Yang kedua, ayolah, ngaji kan natur jiwa dandani ati, berarti akhlak kita juga terjaga dengan cara tukang shooting ini gue setindah si sopan. Sopannya apa? Minta izin minimal kali panitia yang mengundang. Contoh, hari ini jamaah musala Baitul Mutakin yang punya hajat. Saya walaupun sing disoting rai nenyong, maksing ngomong cangkem nenyong. Tapi kan yang diundang kemarin Ibu, kalau bukan masalah panitia saya enggak mungkin sama di sini. Maka minimal sopan minta izin sama panitia. Boleh atau tidak saya ambil video pengajian di tempat ini? Seperti itu ketika teng YouTube kemudian ada yang mengomentari utawi kok ceramah niki wonten sing mboten cocok ugi mumpuni ceramahe nyelentah apa ngoten-ngoten dasare ora genah ugi bocah ternyata nggone ngomong salah, maka yang bertanggung jawab siapa? Nah, YouTuber niki mung sekedar nyoting hanya cari viewers nyari penonton, sing disalahkan saya makinin panitia tertulis kemeriki RT RW ini berarti kan dikirane niki ya kalikung tapi panitia yang salah muda kiai uang ini seperti itu maksud pulau. Maka yang pertama kita utamakan adab, wong ajeng kan kita betul-betul bangun adab.
Kemudian dari youtuber-youtuber, terkadang kalau paling buatan ramani ku, sih buatan kalau ramani, ketika saya tidak punya channel YouTube sendiri, bikin judul itu pada sekarang kayak dewek bu, jorok-jorok paling kadang. Kayak contoh macam ini, kalau padahal cerita tenggine kitab gunia anak manuk dicokot ular. Ngapain manuk dicokot ular gue judul? Mumpuni ceramah judulnya manuk dicokot ular. Kan niki menimbulkan pikiran jorok, akhirnya kepingin nonton kan? Niki simpel maksud komputer ramai itu meribu. Maaf pak, gini non sewu. Saya nggak punya nama, saya hanya bocah santri tesis belajar nama kulo. Lo nggak bukan punyai. Tapi ayolah, ngomong tuane kulo mamon, gue nyekolakan kulo gini. Kulo kayak ngaji kali pakai temati temenanan banget. Nanti dia rewangi prihatin, maka kulo nggak non dijaga lah. Jangan hanya sekedar noting-noting saja. Tapi ternyata gue kalau judul sembarangan. Minimal minta izin dengan sopan kali panitia. Dan non sewu sangat menawi youtuber terkadang mangan gol, mangan gol. Singkut dunia kulo ngacin jenang bisa jelas meriksani raya ini kulo. Akhirnya kan karena nonton youtuber ini kelinglingan. Kita sih mantan mending karena linglingannya pager. Atau biasanya tengah-tengah malah. Singkut dunia nge lenggah panitia ataupun nge lungguh kali jamaah. Akhirnya nge lungguh panita apa youtuber. Maka non saya umum sangat. Bukan kulo sengit boten sama kalimatan sengit. Tapi kulo suwun ayolah. Kita saling pengertian, minimal adabnya kudu dijaga. Apalagi damel judul harus yang sopan-sopan. Damel judul kan sakit mengenai mumpuni hari ini pengajian di Karangjengkol RT ini bersama masyarakat sama ini, kata nih, gak usah pakai judul sing weni-weni utawi apa mancing-mancing pikiran kotor. Boten ikhlas kula nuwun, jujur kan boten ikhlas. Boten ikhlas kalau judulnya jorok. Kata karena belum pun nyampe kapan sih warna-warna banget. Hanya dipatahkan oleh manuk di coklat kuda. Ngaji sing liyane kalah hanya gara-gara manuk di coklat kuda. Padahal lagi kalau menyampaikan hak, maka alhamdulillah pengajian hari ini sudah jam 4 lebih. Mudah-mudahan musola kita Baitul Muttaqin dipundhatosaken musola ingkang saged dimakmuraken kali sedoyo warga masyarakat Karangjengkol. Allahumma kita semakin tetepaken imane, kita tetepaken islame, kita beri ikhsane, nasihat panjang yuso. Saya manfaat ingkang barokah, mari berikan saling solihah, mari kita ahlul ibadah, mari kita ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah, ikut tak usahkan khusnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Yang masih nunggu tamri kelasun kanti tertib kemawon, mari kita dari hikmat mengaminkan dan ganti pun ime kalian Romo Kiai, mungkin rasa takdim pulau santri kalian Romo Sayuh. Wonten ing patakaran jenggol menika. Wonten semasa sanget kula kiai kan derek hadir wonten pasang dinten menika kita dipun berkahi kali rawuhipun panjenengan. Sepatu orang matur manuwun sanget lan memberikan izin wonten dinten menika. Ibu DPR terima kasih. Keluarga besar salam sholat dan terima kasih matur semasun. Mungkin-mungkin saat dibarai doang dalam kondur ilu cawi toto lirikin kali saking sabi kula menopo sakit pinanggih maliwatan esalis matulis saking kau sila padahal kita bundan usikum anaksi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dati pun imami kalian bapak kiai semoga sallu ala nabi Muhammad. Aku telah Allahumina wa minkum.